Aku kesaing. Nek rupa ora, rupa tetep ayu aku. Lah kesaing mergo apa? Kesaing piye ta? Kalai aku nek nyawang Tatin ki marai glegeken, nek nyawang aku ora kuwi lho bedane munggah. Ora, tak bahas meneh saiki. Kok glegeken mergane nyawang apa? Modar ora kowe. Nyawang apa? Ora nyawang kowe ora glegen nggonamu dadak diperes kok. Kae. Endi ta lek sing marai glegeken ki jane? Apa ta? Apa lho? Apri nek di tepi kaya ngono kuwi wis dadi panut. Gumantung le bayar kok ndak Rasa telepon. nesu lho aku. Kaya Seniwati agak iki sore. Modar ora wis rame iki. Kaya kok dari Pak Seno ki agak kowe iki sinden bakune Pak Seno lho, bocah Wiyata Bakti lho. Lah ngopo lah piye? Dadak tekon. Ya wis ora. senenge. Mbok Senimani sing manjing ajar-ajar. Ayo. Ditanggap ning kecamatan ya kecamatan kantor bupati ya bupati ditanggap ning sawah ra masalah seniman sejati Iki kok. ora dibingkem lambene ngene iki. Embel bedah panci borot kula tumbase. Kapur barus, Bu. Aku isih bejo. Lah napa? Nek ketanggur sing dodol obat ya batu mau tinggi batu roek. Napa? Napa? Ya, Tin, langsung wae. Rasa urutan saka kene-kene langsung ki kersane gubuk asmara. Ya. Pundutan langsung tak dikasih. Tur wong ngersake lagu ya dijumbuhi karo penyanyine ya. Lah penyanyine piye Lah ta? mau caping gundung kowe, kulino prihatin sing jenggleng aku. Gubuk asmara. Gubuk kita identik rumah kecil toh. Rumah kecil gak dienggo asmara lah. Muka-muka sing ngono ki Tatin. Sing hihi piye ta? Nek Bu Pras ya ora mungkin. Wis mungkur saka kuwi Bu Pras saiki wis gak madhep ngulon. Saka gake Mbak Tatin iki. Mbak Tatin iki bagiane. Pun nggih, Pak. Nek Elisa ya ora mungkin gak bocah sekolahan urung mudeng ngono-ngono kuwi nek Tatin kuwi sing lanyah gitu Isa. Maksudnya piye? Anu nggon Aku gubuk. kulino nang gubuk kenapa piye? Jare wajahmu ki identik nggon gubuk-gubuk ngono ki, Mbak. Jare ngene mau malah SMS aku jare raimu kaya gedhek ngono. Kok iso? Lah nek Sapa sing muni sapa? Nah, kae lho. loh nek gubuk itu identik dengan rumah kecil tapi tidak terlalu istimewa. Umpama pagere utawa temboke gedhek iki wis sewajarnya. Lho apa kleru nek gubuk iki gathukane gedhek. Tur ndure lho mesti gendeng. Terus aku maksudnya kok njuk ni kulino nang gubuk iki kulino apa? Nah, aku jenenge ngene, kowe iki kok manuk to? Maksudnya piye dijelaske? Jenenge gubuk kuwi ngene lho. Lho. Piye? Aja sok negatif thinking. Gubuk itu kan rumah kecil. Iya. Lah, iso ndek omah apik mergo saka omah cilik. Isoe mulya kudu laku utama tapa brata prihatin sik. Nek ujug-ujug lahir kowe dadi anak wong sugih ora ngalami rekoso, manakala kamu jatuh kamu sulit untuk bangkit. Ning nek kulino rekoso dhisik, manakala kamu tergiur utawa griyel utawa uripmu rekoso, kowe ora bakal kaget, kamu mudah untuk bangkit menjadi pribadi yang kuat, kokoh, bakoh. Lah nek kuwi bener. Lah ya bener kuwi. Muni Tatin kulino nang gubuk ki maksudnya piye? Aku mau krungu ya ngono ki. Apa sing kulino iki nek ya jenengan ta ketake ngakerep nganggo mantel barang ta? Lah Kak. Oh apa ora? Kok tekan nganggo mantel kuwi ra wis modern, zaman semono ki mung anu lambaran suket tok. Kok dadi aku sing kulino nang gubuk lho. Dadi kowe dhisik lambaran kene no. Bagor brand. Wis nesu. Oh iya. Aku mah dipadake anu sinden Bagor brand wis wegah. Apa? Aku mbengi ngrungokke streaming nangka blonyoh. Gara-gara jenengan lho aku dadi bakor brand iki. Ora apa-apa, malah trending ora. Trending piye? Tur ya murwat cocok kok cocok. Menapa Bagor brand ya Kok cocok. iso? Bakor brand iki pada pakan apa jel? Tapi ya padet berisi ngono iki kok ya. Ya ngono kuwi ya, terus lodok bolong-bolong ngono kuwi ya. Anu jenenge Bagor brand nu. Semangat Mbak Tatin, si rasah nesu. Ora, aku jane ora arep nesu ning jenengan iki sajake nek karo aku kaya kepiye ngono lho. Aku kesaing, nek rupa ora, rupa tetep ayu aku. Lah kesaing mergo apa? Kesaing piye ta? Kalai aku nek nyawang Tatin ki marai glegeken, nek nyawang aku ora kuwi lho bedane munggah. Ora, tak bahas meneh saiki. Kok glegeken mergane nyawang apa? Modar ora kowe. Nyawang apa? Ora nyawang kowe ora glegen nggonamu dadak diperes kok. Kae.
Endi ta lek sing marai glegeken ki jane? Apa ta? Apa lho? Apri iki nek di tepi kaya ngono kuwi wis dadi panut. Apa doe kok? Ora kabeh ndek dewi-dewi. Heeh. Semangat ya Mbak Tatin. Iki wujud tersungguh karo sampean. Nek tresno kudu ngono ya. Ya kudu dielingke babagan kebajikan. Nek gubuk itu identik dengan wong sing paribasan kulino prihatin rekoso. Kowe caping gunung ki ra nggambarke para tetanen, para petani bahwa Indonesia menika negara agraris, perjuangan. Iya. Ayo saiki nyanyi pamuritan gubuk asmara, rasa gampang nesu ndak cepet tuwa. Kon nyanyi nang gubuk. Yo nang gubuk ya Lakune kena. Gubuk asmara. Nek didet yo nang lusmen lah nek pamon didet. Kowe iki tekan ngendi Lek? Lah kok nang gubuk kok nyanyi ya sakar. Nek ngundang ki ning lapangan ya nyanyi ning lapangan, nek ngundang ning gedung ya ning gedung. Ya, Nek ngundang ki paribasan nesu. panen raya ning sawah ya nyanyi ning gubuk ya ora apa-apa, gumantung le bayar kok dadak Rasa tekon. nesu lho aku. Kaya seniwati agak wingi sore. Bar ora wis rame iki. Kaya kowe iki, kaya kok dari Pak Seno ki agak kowe iki sinden bakune Pak Seno lho, du bocah wiyata bakti Lah lho. ya ngopo lah piye? ta? Dadak tekon. Ya wis ora. jenenge Mbok senimane sing manjing ajar-ajar. Ayo. Ditanggap ning kecamatan ya kecamatan kantor bupati ya bupati ditanggap ning sawah ra masalah seniman sejati ini kok. ora dibingkem lambene ngene iki. Kok tidak karo si domong kok wis di nyun sewu ya Mbak ora teges kuku keminter. Pertanyaan jan ki pertanyaan bodoh. Loh, jenenge ora ngerti. Le nyanyi dadak ning gubuk. Lah ning gubuk kok ning leleran yo sak karemu kok dadak tekon. Ah gumun lho. Pertanyaane itu pertanyaanmu terlalu jongkok. Apik. Mau sing muni sing aja nesu-nesu sapa kok dadi saiki nesu Gek kowe. makres lho to, gek makres. Kebangetan sakit ketulmu. Nemprot. Cara mana kowe iki nyotakne? Kowe cara mana akimu ki landhep dengkul, ngerti ra? Lah ngapa? Ya ketul kuwi ra nyandak-nyandak. Ketul kowe iki ketul. Ya ngono nek landhep ya lara. Saiki kowe iki tidak bisa memilih sapa sing nanggap kowe. Lah terus kan Dipapanke ning gedung pertemuan sing ber-AC ya matur nuwun. Ning lapangan ya alhamdulillah. Nek nanggap panen raya ning sawah ya ora apa-apa kok dadak. Lah nyanyi gubuk, dek gubuk. lah nek aku ora ngerti nek ya takon lho nang gubuk kok ora. Matatar mulai jenengan iki. Ngapa ora usah urusan karo kae? Lho, kok sik kok ora urusan raku piye? Lah iki aku urusane ngene iki lho. Oh iya kono. Tandangi tintan. Apri sini. Wis. Wis gage. Wis ada padu. Tangane nyawa wong padu. Ah iya. Kang Mas, sampun mboten kirang-kirang kula bantu panjenengan lho. Bola-bali nek golek sinden ki lenatar men kula sik. Engko nek kira-kira lolos lagi tak jek golek dhewe to dadine kaya ngene iki. Ngisi-sini pakliran panjenengan. Sauri Mbak Tati. Nang sini-sini ngapa? Aku gur takon lho nyanyi nang gubuk nandi nek udu ya wis udu kok ngapa dadak nesu-nesu iki ngapa? Wah. Arep nang gubuk karepmu ning pos rondo karepmu. Lah terus piye? Kang Mas. Apa? Wis gage Wis tutup. terus. Wis. Malah do pijetan ki lho. Jan. Pengen pijeti ra? Mbok ora kono itu, Pri. Aku sing mantan LC ora kaya ngono lho. Apa tah? Apa kuwi? Alah aku tak fotoke akuarium sing mamerke pupu kae lho, Mbak. Kok pahamen to Lek? Ya paham wong alumni. HP nak nang kene iki. Alah, Ora Lek, ora. Nggone ora cukup. niki men riki ora samrono. Rung mari barang arep tumindak nista. Kok gur nyandeng kok. Suaramu. Apa-apa kira duhake iki ora etuk. Ya, dibawani. Iki nyanyi nang endi le nyanyi? Aku Lho, mesti takon nek iki, Lek. Tekon lho, tekon Mesti nesu. takon. Ingkang kinurmatan Mbak Tatin. Injih. Gandeng menika didamelaken panggung ingkang luar biasa. Nggih. Anggenipun nyekar wonten pepanggungan menika. Inggih. Ngaten Nah, yo sekeca. nek nek omongan ngono dirungokke kepenak Sampun, mangke mboten sami terang malih langsung nyanyi bawa nggih wong ayu. Nah, ora pareng nakal, ora pareng rewel. Ora sajare. Engko nek kira-kira ngelak nenen ya. Delok sih. Kok nenen. Musik kok Mbak Tatin kok mbok tawani nenen kira ya kleru no. Kowe iki. Lho nene kaya ngono kok. Maksude kan aku sing bangsan expired ki tak opet ning kene, tak setirilke meneh mbok menawa ana yoga-yoga ngersake. Jenengan ngandut ta? Ngandut. Sapa sing lanang sapa? Ya engko tak lutre, ning ketoke kono. Kono berarti ya doyan, Pak. Apa? Jenengan Aku pepet to. Meteng. Aku entek anggur rong botol kae.
Mbokne Sukina kuwi lho. Lah piye? Meteng mangsasi sikile wis metu lho. Endi to? Endi sikile? Kok sikile limang Kudu satu kok sikil ya, Pri. Lah napa? Jempol. Jempol kok dawa lho. Kudu jempol. Iku susah mbokne. Usus kok cenanangan. Ayo Mbak Tatin. Ayo no, Tatin. Aja nesuna ndak cepet tuwa. Jempol kok Bantah. mulu cumbune. Kenapa, Pak? Ora apa-apa. Omong apa mau? Ora apa-apa ora omong. Jempol kok ngapa? Ora bayi kok wulu cumbune oke. Nyingkar. Nying. Apa lho Mbak? Ora apa? Kowe aja mbayangke jempol to. Guyu kowe nek mbayangke jempol. Ya Mbak Apri nguyu wae lho aku dadi. Yo iya Lek ya. Nyingkar nyingkur Kepang bodolan rambut bu. lah iki apa hubungannya Saiki wong golek bodolan rambut wong adol ember-ember bocore nganggo musik ngono kuwi lho, campur sarinan lho yo. Ngono kuwi mau nggih ngoten niku saiki di style ketip. Dodol perabot ngono kae. Embel bedah panci borot kula tumbase. Kapur barus bu. Lah kono dhisik ider ngonoan. Aku isih bejo. lah napa Nek ketanggur sing dodol obat ya batu mau tinggi batu roek. Napa? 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 Obat apa Mbak Tatin? Batu rek. rek Batu rek. batu piye Mas? Ya. Wiwi tani nyingkar nyingkur lingsem yen mutan lelampahan kang uri Aku bengi iki luar biasa, Mas. Mbak Mimin totalitasnya luar biasa. apik Iya. tenan nek joget kaya Lah ular guyo keket anu ya joget tok ger apalane ger ngopo ger. lah Itu aku kudu ekspresi jati dirimu Bener. sampaikan. Piye jogete Tatin piye apalane piye? Ger ngenang ngene ger ora ana gerakan tangan ora ana ger ngenang ngene ger uga kaya ular keket iki ngopo? ora lah sing kaya ular ki jenengan lho Ya pertama 2 kali 3 kali oke lah. Lama-lama monoton. Bahasa kamera wong nyutinge bosen. Dadi Bener. lah kowe ekspresi piye yoga-yoga men betah meleki piye cara tantangan. Kritiken Mbak Mimin. Piye carane gawe yoga-yoga semangat, Ah. memacu adrenalinnya kanca yoga-yoga ning ngiringi. Dadi Contohnya ana sing iya. ngono kuwi lho. Mbak Piye Tatin coba kok nyoba. Praktekno piye? Dadi aja mung apalan. Kalau gerakan. Lek contohnya ana Mbak Tatin. Kendange Mas Heru ayo. Kendange tak tung tok gendang yuk. Men. Oh. Loh, ada. Ayo Mbak Tatin nek ngaku totalitas ya kudu ora kena kalah. Gerakan ngene. Oh, Ekspresi wajah juga harus menyesuaikan. Coba luwes ning ulatmu buket. Lho, dadi Ya. mimik wajah joget ngono iki ben ngapa ben kanca yoga-yoga betah melek Iya, semangat. Bos ora ingin raku. Dadine aku mbok arep ngayang-ngayang Lah kowe monoton, mula gaya ki aja monoton. Lah kon kepiye? Aja meneh yoga bojone nek karo monoton ya wegah kok yoga. Apa nek ngono kuwi nganggo geget-geget ngene-ngene bareng. Ya nganggo. Piye cangkepe piye cangkepe coba. Kuwi
Mbak Tatin kok nyoba Loh, kali. lagu namanya Gubuk Asmara. Heeh. Menceritakan tentang keindahan cinta melalui gubuk. Kan cinta lagu-lagu Asmara nek lagu sedih ora mungkin lagu yang kaya ngono. Tidak ae to, Mbak. Loh, Gak mau. nek lagune sedih, luntur apa wong kepedon terus yen luntur Grantes, wenterane grantes. Iki Grantes. Gubuk Asmara lho. Mo. Arek ngakon aku, mbak arek ngakon ping pira enggak mau. Oh, lah bocah iki wegah dijak maju iki. Ya ben, gak aku nek joget-joget ngono iki kan kuwi ciri khas ngono. Kulinakno. Gak mau. Sembrana. Iki kayak aku mbak Azari apa kayak? Angel. Aku tak mau. Saiki kok joget ngene-ngene ya. Ngumbule angel iki. Ngumbule angel. Apa ya Ben? Ya ampun. Nggak mau, aku tuh nggak mau harus meniru seseorang. Alah, ngomong sentul lo gak mau. Wong sentul, aku gak mau. Orang. Lala. Omong seseorang belepotan. Ya Ben lah apa ta? Ciri khasku ya wis ngono kuwi rasah melu-melu. Kene semau aku enggak. Aku gak mau. Seseorang. Gusti Allah. Masa ngono ta? Nah, enggak mau. Aku enggak mau. Aku Semua nggak orang mau. seseorang punya ciri khas sendiri-sendiri kok. Aku enggak mau, Mang. Es mudeng enggak tak ngene-ngene apa? Biasa. Aku wis wae lah. Aku ora menang kan. Ya dirampungke tanggung jawab lho demok. Mbak, iki. Aku tuh mau. Lah, masa guyon ya guyon. Aku ra picit lho. Guyon kok karo ngrayuk telo pohong. Lah. Iki sadar ora? Iki sadar ora? Ora. Apa jenengan ngesak? Kok sik? Ngesaki telo apa? Aku mbek Pak Seno. Hah? Gojek nyon sewu sok gojekan sok nyek-nyekan. Tapi hanya nyon sewu. Kok sik ayo, Hanya Dek? lewat mulut. Tak jelasin. Ning nek gerakan dong tahu lho. Dong tahu Pak Seno karo aku. Ranyak ngono-ngono ki dong tahu. Menghargai aku banget Pak Seno. Menang. Sik. Ben jelaske olah TKP. Olah TKP. Olah TKP coba. Posisine ngene. Ora, kowe mau nang kono, aku wis nang kene, ket mau nang Yo kene. wis kok kene mlaku Terus rono jenengan mau. rene lah sing marani sapa? Posisi mau sing rayuk kentangku kowe iki. Wis anu kok. Ono Ora paling Tatin ki penasaran, Pak. ora sengaja lho, Pak. Wong aku wis nang kene Eh. kok. Lah dhek marani lah kok. Aku sing saksi mata. Oh. Kan dada ya. Ora lho ngomong. Wong kuwi nek ora sengaja ki telapak tangan ki biasa Pak, Biasa, ngono. plek wis Aku mau langsung. nganggo ngene. Ora ya. Masa nganggo ngono teneh wong e bengok. Rasamu piye, Lek? Ya piye kaya hawane ya dadi pengen mari terusan mrene. Apa jenengan gawa tela ta? Ketak era-era gawa ta? Ya engko. Ya nyetrum, Lek. Nyetrum. Ya ora? nyetrum ning anune. Mbok aku, oh, Mbak. Aku kira sengaja lho Iki jane model kesenian apa to? Piye aku ora mudeng kok jeneng. Ayo bacutke langgame mau no crakelane. Mau kita sengaja astone Mbak Tati. Ora sengaja lho. Ayo sing marani kene kok ulah marani gebuk. Nggih. Apa? Ulah marani apa? Kula marangi tangan nek kuwi mau. Kowe kudu ngene, Mbak Mimin kula nyuwun ngapunten kalau wau mboten sengaja. Oh, nggih, Mbak Sampun Mimin. mboten sengaja sampun. Ya meneng sithik ta, biar omong kok kena dijak. Mbak Mimin, Nggih. ngapunten nggih nek tangan kula lancang. Ora apa-apa. Mau ndemok nggon kene iki. Oh, mau kleru ndemok anu keris luk songo. Ya ben impas ya dibales. Ora. Iki mau ora sengaja Mbak Tatin. Heeh. Ning dikulinake luwih apik mangan yo. Tino. Aku kudu wisuh iki wis ping 7. Najis muga ladoh iya kok. Wis ping 7 Kok iki. kaya ditilati kirek. Maaf ya lek men ya. Ya Lek kali. Ora apa-apa wong ayu jenenge ya sesuk aja ngono meneh. Iki pas aku lagi kesabaranku sih. Sing akan penonton kan baleni. Ya nek kulino ngono ku ya mbayar. Jeneng. Wong kok ya ngrasake kok ya mosok ora mbayar. Ekspresine iki dingin banget. Iya. Sing marai nyenengke nggon kuwi. Iya. Ayo gentenan Mbak Elisa or karo Salaso monggo. Iya. Aturan jumeneng. Iya. Hati-hati lho, Lek. Padha lantap watine iki. Iki ya polahe ya ora mekakat lho iki. Heeh. Sindene Pak Seno ki ponen training pertama kudu galak kok. Apa sih galak-galak? Aku baik loh.
Oh. Aku nggak mau deket-deket sama kamu. Oke. Kenapa? Nggak mau, dia tuh nggak jelas dari Zu. tadi. Nggak jelas Iya, tadi gimana? tuh dia mau cowok apa cewek? Kemarin udah ganteng, aku udah jatuh hati. Iya, kemarin waktu ulang tahun. Iya. Kemarin ya, iya. Sekarang berubah jadi wanita terus gini. Malu lah. Itu cowok macam apa sih? Itu udah kayak nongko apa ya? Nongko singkat nongko. Singkat Lo? nongko ki set nongko. Ini kasih tahu ini. Lo nggak suka gaya gue. Ini tangan. Lo nggak suka gaya gue. Zoo and me and. Siapa lo? Aku nggak akan mau. Nggak tahu. Enggak. Artis paling diperhitungkan 2020 Dedek Mimin Onggoinggi Prengganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Dan akan musnah di tahun 2021. Udah diam deh kuntili watati. Apa sih kamu? Dasar kunti. Aduh, Diam. iki kok piye ku nek Aku wis ganti jeneng. Apa? Sarah. Sarah? Nggih. Iya, nggak apa-apa. Kamu kalau kayak gini, iki Boleh. jenenge budaya ya. Budaya wong ayu. Budaya. Nah. Jadi nek ganti wedok ngono budaya. Ya seolah-olah kita perannya sebagai seorang wanita seolah-olah saja. Seolah-olah, ya, nggak apa-apa Tapi sih. manakala sudah menjadi kostum cowok ya tadi Tetep cowok. lonong lanang. Lonong lanang. Tetep lanang. Nek saiki dadi wedok. Berarti ngene iki the Elisa nu ya ora apa-apa le. Nek pas kostum cewek enggak masalah. Oh. Nggak apa-apa. Loh kan ini enggak kulit loh, ini kainnya loh, bajunya loh. Nek kulit aku salah pomong ini ngono ki kleru. Lah lah kok mati contone. Ya udah nggak apa-apa, nggak jadi marah deh sama kamu. Enggak apa-apa. Kamu kan mentradisi ya. Mentradisi. Sama kamu kayak tradisi. Iya. Jadi aku Apa? harus mempertahankan kamu. Lek, Iya, Jarikmu kok kaya sesak ngono ta dadi ya. Oh, ayo mau. Ayo Ye, iki kamu napa? kamu tak apa Anu, Elisa. suwe banget ora krungu pangkur semaranganmu sa. Nggih. Sik. Lho, rak yo malah sing plotrok ndek Elisa. Nggih. Tak benake piye, Nduk? Ora kena. No way. Mingkar mingkurengu karo akarono. Iki nek kowe ora cepet engko selak ketekan wong wedok sing Pondi. kodok. Oh wis teko. Karenan Marti si Ya, iki nada yang luar biasa iki. Nek cara lagune Sisgon. Waduh. Ya. Ya. Wah. Coba ditren sinden sing Sinten Kimin. Heeh. Lek Kimin lho, mesti luwih iso ya, luwih senior padake. Rasa tok umum guys mumpuni kok ta. Oh. Sinabung. nadane sepiro sa? Sinawung saka sinawung. Sinabung. Sinawong ras mining Yo angkatke. kita Wah, luar biasa. Banget sih.
Terus Terus. Oh. Lah kuwi cengkok kaya Bukes iki aku pancen burung latihan. Saya nek nyuara dhuwur ki apik ya. Malah menjinge sama gamidun ini. Iso ngancing. Kok ngancing? Ya, Bu, nek belajar insyaallah nggih saged nggih Pak Sino nggih. Nggih. Marah kula schedule kula iki padat banget iki dadi ra kok berlatihan. Esuk jalan sehat, awan nyumbang. bengi nyolong. Mosok nyolong ya dijak. Ning nek nyun sewu iki ngendika nyolong. Mimin aku arep nyolong, ning nek rung ditindakke kuwi rung dicatet. Apa Rung iya? dicatet dosa. Ning nek kowe arep tumindak becik, oh aku sesuk arep silaturahmi nang ngene Pak Seno. Urung sida mangkat Agek niat. Agek niat wis kecatet kebecikan. Itulah fadilahe wong berbuat baik. Lho, ning nek wong elek, aku sok arep nyolong, urung ditindakke urung dosa. Ning nek wong apik agek niat kuwi wis entuk ganjaran. Oh iya Bude. Aku arep nyumbang apri pamane tak niati kuwi entuk hadiah. Oh ya Wes. penak banget sesuk ngono kuwi wae ya. Wis aku arep nyumbang lek iki. Ning niat tok. Niat tok. Mangga. Sinuba Sinukarta Mreh Gretarta Pakartine ngelmu Wah, Ora iki sindenku badhe mangan apa ya? Iya. Oh, wah. Ayo, engko ditenono bar jam 12. Copot hidup terus. Sikile slonjor nyopot idep. Ana sing nyopot hidup, ana sing ketoke girong ning jebulno. Yo. Iki ket Elisa Ndadi, Lek, Elisa Ndadi. aku ra ndadi iki nek cara wayang iki kesel tancep terus capeng. Wes ngadeg meneh. Oh, piye mau? Piye capeng? Capeng, tangane. Sret. Nah, Jamang di jamang. Wah, udah yayaan. Kok le yayaan. Kok ya rekose ya, Nduk, ndak ora muatan gerak. Ya, ngadeg Tulungan meneh. Nduk. Ayo saya gua batang yo saya. gak batang. Gua batang. Mangga. Wes. Alian le, wis kebak le alian. Terus sembanuan nggih, sedaya mawon. Kok jaman kon dhisik ae to, Pri? Ngapa? Kok ning kakus. Wong cetil kok. Wong iki lalu wong pager mangkok timbangane pager tembok. Tegese piye? Pager mangkok iki jenenge gelem dono driyah, gelem weweh nek pager tembok kuwi ya kira mung fisik Mbak dipageri. Min, matke aku. Enggak mau. Ayo. Ya. Galak kok niku pancen Pun wis kajeng. galak. Niku dede menungso kok Banaspati kok niku. Kok ra murup? Semen rapok. Yo sing pungkasan, yo. Ibu Prastiwi. Ya. Iya. Kita tampil sekiar kese le, kaya panggung hiburan kae lho. Oke, ladies and gentlemen, kali ini hadir sebagai artis utama pada kesempatan malam hari ini. Guest star kita, ibu kita, Prastiwi Mungil. Ya. Bob, Dek.
Ya arep omong apa? Oke, penonton di. Selamat malam semuanya penonton. Selamat malam. Pri, penonton buri ra ketok Pri ben ancek-ancek Pri. Biar penonton yang di belakang biar juga terlihat. Yang di belakang apakah sudah kelihatan? Jangan tertawa. Kok malah tertawa? Oke, minta lagu apa? Ya, saya Prastiwi mau membawakan lagu Liwong. Dari mana Prastiwi? Dari mana ben nek kono? Oh, iya. Dari mana? Dari Alamatnya? hutan. Piye? Sapa sik nyuwun? Sik nyuwun sapa? Aja Sik. dilali-lali ndol. Iya iya. Aja dilali-lali ndak. Edan. Doli sinten ta Bu jane Bu? Biyen bendol dek cilik. Sing bener napane? Zaman cilik. Oh. Biyen macan sirahku ki mburi gedhe kae. Kuwi biyen nek ngundang aku ya ndol ngono kuwi. Nek saiki muni ndolne ora tak bayar tenan. Ah saiki wis piyayi aku. Piyayi, piyayi luhur. Ya sik tak golekane. Heeh. Mana sing nyuwun? Oh, saking Mbak Rizal kali Mbak Ika. Iya. Mbak Risa kali Mbak Ika. Mas Rizal karo Mbak Ika saka Halim Perdana Kusuma. Sing nyuwun saka Jakarta. lapangan terbang lho. Mesti ono duwite aja tok. Mesti. Ayo kene. Ane tak kek tatin mau tak. Wah, ya ku urusanmu. Aja aku, wae pimpinan ya. Ya. Tenang meneh. Iki pimpinan apa Bang Plecet? Kok petong banget iki. Lah yo kok ngitung tuno rugi bati untung ya Mak ya. Bang detail lho. Persike lagi dijukukke rasa cerewet. Ya, tak anteni. Ditenteni sik Mak apa dong lakoni ngono. Kowe dedeg piadekmu suwak banting ambiar. Wingi wis tok banteng ah. Wis tok lumahke ra tok bayar. Alah. Wis dibanding dilumahke ra dibayar. Wis mlumah ra dibayar. Alah, mbok jane kajenge men dirubung laler, Mak. Gilane lho. Nah, ditanya mau ana 300. 300 apa pira? 300. Ora tok catet ta. Soale kowe iki dalang nyatutan ya. Ya, Terkontaminasi Mbak Marai Tatin apa penyakit ora ya, Le? Ya ampun. aku wingi ninggake duitmu 200 gatelen sedina ya. Ngono tak ukurne. Nyun sewu ya. Tak ukur dhewe penake ra jawab. Ya ampun. Nganti ngulet-ngulet Apa kok gumun, Mbak? Njenengan niku nyun sewu ya arep penyen kalih Pak Sinon iki kanca wit cilik. Ampun sok kulinten ngendika nek Pak Sinon niku nyatuti Lah sing anu piye? ngono ya kepanen to ya. Lah apa? Guntinge landhep ngono ae Lah niku tenan nih Mbak Mimin. Walah. Walah, niku pokoke wis alot atos. Atos Alot mboten. atos. Ril sepur. Ril sepur nabrak ndasmu. Kita nek kewiyak nesu. Ora usah nesu. Ora, aku ora tau iso nesu karo kowe. Aku tok unekke apa-apa ki wong kabeh wong piyai semene iki do ngerti kabeh. Omonganmu ki ora bakal dipercaya. Nek mung sik ora percaya kowe ora apa-apa. Tenan? Tenan. Berarti esuk bengi ora mangkat. Ngopo ora mangkat? Ya mangkat butuh ya. Kok wani karo aku? Ya ben. Tetep Tua kok. Tua kowe. Wis tua aku kok. Nah. Tuwa kene, Mbak. Kene nggih. soalnya kene aku ajar mayang urung pener wis nyindani nang jejer dalang kene iki kemayu banget biyen. Biyen kene kira ana rambuté kok. Lah kok tani iki Loh, nukul. gundul terus kae terus kene gelungan tok iki aku iki tuyul. Terus dikenahke karo bapakku iki Mbak Yumu. Oh, kok ngono bentuke Pak aku ngono. Kok nang tukul rambute terus emoh, terus dinae minyak samin kuwi. Minyak roti. Ya Allah. Bareng tangi esuk jarene tukul bor dirubung semut. Wah, kudune palikan ya nduk untune ketek ya untune ketel, rambute ketel bareng tambah umur wis suda kok iki walikan sik. Kula walikan. Kula seneng kuwalik, Mbak Mimi. Kok. Aja salah persepsi ya, Mbak. Waduh, gaya kata-katamu saiki mundak persepsi apa?
Salah duga. Ora persepsi ki nek mangkat lanang wedok loro ning pasamuan. Kayak resepsi ya dul. Dalang kok goblok. Asu. Aku mau darsek nek muncul sak siji iki. Milenial kok goblok. Persepsi Aduh, gur terima kewirangan ini. Aku ra melu-melu beri nek musuh Bu Prastiwi. ampun Mbak niku urusan Aduh, lumayan ayo lek diteruki lek aduh yang rokok. Ayo dhewe. Aku ra ngerokok jolke Indomie beri. mboten sah melu-melu niki urusan intern. Oh intern keluarga. Intern Iya, ayo melu rano nyanyi ayo. Ayo aja guyu. Lah, nyambut gawe kene. Oh ngejak anake wedok, ngejak bola kowe. Iya. Nduk, kowe udut ra, Nduk? Udut apa ora? Kowe udut. Oh ya, dek sing udut mah wong wedok. 1 juta ya sing rokok Aku ya udut. Lah aku ya ra etuk apa-apa no. Biasanya kowe ra apa-apa. Kowe udute mbakone ning jaba. Kowe jangmel. Saru kok. Ora saru kuwi. Lah napa wong mbako teng jaba kudune ku ora nggih teng jero. Dok, nganu kae lho, metu kon klebet. Nek sing ten jaba lu jeneng wong susur, jeneng udut. Ih, gemes aku. Ya ampun. Ya Kowe gemes. kowe Kowe ya. gemes ta, Pri? Nggih. Tulung sisanke aku ya gemes cutuke ndase. Alah ya Allah. Ya, Liwong, ayo sing apik ning joget. Siap gerak. Ora tak siapke. Jang kanan gerak. Dasku nih, dasku. Dase wong tua iki. Ya ampun Ibu. Bu. Manut Pak Dalang lho, Bu. Dase wong tua nih. Manut Pak Dipun- Dalang. Sing salah niku ra niki jenengan. Apane? Kudune jinjit sithik ngeten. Oh, iya, Ganti oke. lek men sing nang kene. Ya aku dibaleske anik to. Kowe oleh ngenyek aku sak kayange. Arep cilik bulldozer iku. Sampe ngesuk wong loro e. Bu Prastiwi leadernya monggo. Mboten iso lor iki mawon wong tua. Solikin nganti ngecas eleng ngemat. Kepengen apa kowe? Heh? Kon joget, Bu. Jenengan iku Belum tenan Mas ya. Solikin mendel kok bisa kena kira yo malah. Pengen saja Pengen gajul. Ono lho sing selera tua iki. Oh, ya solikin. Menggigit tenan ya, Bu. Ayo yo. Dawet cendol, dawet sanggar, cendol, cendol. Dawet dawet. Cendol, cendol. Cendol, cendol. Cendol, dawet seger. 500-an. Taruh. Gak pakai kertas. 0256567 tak cinta cinta. Tak cinta cinta. Tak cinta cinta. Salalala. Hey, hey. Ayo meneh. Oh meneh. Kesel ya cah. Wong tua dienggo dolanan. Wong kesel kok mesti obah. Kowe yang ngerti dang kentung-kentung kok mesti obah to? Aku seneng obah e. Ngene. Meneh. Oh, nganggo dolanan meneh. Ngantek brabas lho, Lek. Ora aja mbok dolanan kowe iki. Langsung wae aja didolanan. Alah. Oh. Bu. Piye, Mbak? Tontonan orang dewasa. Nek langsung iki nganggo kecethit bareng lho, Mak. Aku kan tiru sampean. Pemanasan sih. Wah, aku nganti mau ngegagas kok nek Prasetyo. Rasa digagas, tak gagase dhewe. Nggih. Mama tunggu dekat.
penting saiki gaweane nyambut gawe ming. Ya apa ora? Pak Bambang tuh gedang itu tugel ceblok. Ya apa ora? Ngene iki bayaran ya Ting ya. Iya. Ya, terima kasih semuanya. Sakarmu, anu sakarmu arep minggat sakarmu. Ngapa kok klitar-klitar nyedaki aku ki? Njaluk tambah. Ora iso. Ora iso ya wis. Wis ngunek aku bendol barang. Ha medal tenan ora? Biyen. Oh, Saiki wis bagus banget aku. Cengengesan ora. Wis gek sesuk gek Bali adus sesuk sekolah. Kok kaya siswa SD. Cilik banget ya kok. Wijik sik lho.